Gak mau ikut Mas e? Oh enggak. Atasi dewe. Ah suarane apike suwirano petuk kok kaya ngene to Mas. Lah piye? Lah ketok MC ki ape laris iki. Ket sesuk aku dijak. Aku njaluk dirape karo sapa lah pripun to Mas Bayu? Suara kok iso melingking ngene iki jamune napa? Sing penting nek pas tembang ki aja kuwalik. Mang piye tembange? Karo sapa tole kuwi ta? Nek mbok walik elik. Karo tole sapa? MC ki kok iso ganggu wae. Aku ki berduet cuit karo MC Mas Kiron iki. Lho, bakal satene tetep ae Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lancar jaya. Lancar jaya. Lanjut ora iki? Lanjut. Sing penting ana nyawane. Swantene nomor juos tenan Mas. Wes sese. Yo, sekar gandine nyamar sari. AS Audio Sound System Kios Vega. Go. Simbol weteng kuluwe pono ketan aku tukok nombor Sesuk tak tukokno. simbol aku wis gede ana prawan coba takono Tole rapine gampang dicampuri apa parutan tole rapine gede ana prawan apa takono. aku ki perdana Aku nyanyi iki sekarang piye? gendine lho. Aku ki yo lagu iki yo Mas, duet Iya, karo aku sampean. perdana iki. Lah aku Iso awal duet sampean karo iki Mbak lho. Tika iki. Melodi biasane. Walah. Lah kok iso mundhut Gitarku tak dadi gantung kabeh wis pensiun aku. pensiun ngalih Iya, iki MC. pensiun. Penak MC Pantes. nggih Mas Bayu pun mboten beto alat. Penak nge-MC. Mboten kabutan. Menang milih Nek Mas. gitar iki ya wis kesuwen aku wis. Alah wis kesuwen Wis gawane wis ae. sabot. Larang Lah, iya. MC jare. Makanya aku saiki yo pindah haluan iki mwane. Ayo Mas. Semoga aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoa aduh simbok ra bisa turu awan pengen ketemu Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mengerti mendemo apa bojomu kok pakani watu. yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe Mergawe le golek duit kanggo nikahan iya kale tengane mboke muga bisa
Bersari Bos Kiron bakul sate Terus Hey hey Oh ho Hey hey Ayo Mas Kiron simbok weteng kuluwe ono ketan aku tukok nopo Sesuk tak tumbasno simbok adikku wis gedhe kaya no prawanda coba takono Klopo parutan dole-dole rapine gampang paling penting golek gawean pokoknya yang penting golek gawean mergawe sik ngopeni anake wong iki ya buta ragat Mas Pembekanannya apa watu? Iki melok nyanyi iki ya butuh ragat. Lah melok nyanyi butuh ragat, butuh energi. Pengen ngregengaken suasana ing dalu punika Mbak Yu. Malah jajal sik Mas tak ndonga Mas piye lek. Ning MC ngono kok. Aja ngono ta. Wah, aku isin Piye? Ayo Mas, bacotke. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedoa. Aku simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa Mas golek sandang banget. Yen menuruti mendemu apa bojo ngopakani watu. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Ya tole dongane mboke muga wae bisa kalaksana. Iya iya Oke, sampun saturan wonten tetembangan mendem wedokan nggih Mas. Aja mendem tenan lho ya, mau laku tak Iya, ora siji ae.